ngaturaken waosan triya cerkak basa Jawa kanthi irah-irahan kebenaran iki pancen ora disengaja. Iki atiku trataban kaget nyawang dheweke. Kaget yo Mas. Wah, panjenengan wis dadi pengusaha sukses ta? Aku mesem nangkepi omongane. Piro putrane Mas? Anake sapa? Aku ganti takon. Yo mestine putrane panjenengan. Mosok anakku? Iki sapa temonku sing sepisan karo Ika sawise taunan ora tau kepethuk. Ika Danuwardi, putrane mantan anggota DPR. Hatiku mesem kecut kelingan kabeh wancana koran gaji DPR zaman saiki tumpuk ndung isih ketambahan kenaikan dana operasional 10 yuta. Mendah senengane dadi anggota DPR. Negara iki bangkrut dijarah tujuh penjajah ning dijarah kabeh pengembanting projo. Beda karo Bapak Iko dadi anggota DPR setahun ditutat. Jarene idealis banget, ora gelem disogok nek ora mergo ibune sing sarjana apoteker. Mbuh wis dadi apa? Aku uga maca koran sasi Ramadan iki apotek tambah laris. Obat-obat kanggo wong edan lan stres nganti kurang-kurang. Kabare cacahe wong edan mung dak 100%. Durung meneh sing stres anyaran. Unda-undaan rega BBM pancen jalari penyakit tumrap sing ora mentale. Iling kekancanku karo Eka, pikiranku dadi ngambro-ngambro. Seprene dheweke tetep ijen. Aku wiwit mikir apa ya Ika isih tresno karo aku. Ning bareng nyawang driji manise aku gelok. Ana ali-ali polos mungker. Kapan dheweke tunangan? Aku ora tau krungu. Kamangka omahku karo dheweke mung keletan lapangan. Mas, aku tak lungguh yo. Yo, ayo mlebu jero wae mesisan ngicipi roti gaweanku. Aku rada kecipuan lali ora nawai lungguh. Awakmu tunangan kapan kok aku ora tau krungu? Tunangan karo sapa Mas? Malah panjenengan sing nikah ora menehi undangan. Tak tangane nudingi cincin kawin ana drijiku. Aku meneng sanalika bingung arep kondo piye. Ali-ali iki tak nggo jalaran megah dioyak-oyak cah wedok. Kamangka aku blas ora tresno. Aku lagi nganggo 3 sasi kepungkur banoto cespreng temenan. Retno saiki wis ora teko mrene maneh. Monter anyar ta iki. Mbok aku dibungake karo Nyonya Pipit. Ripate manter nyawang aku ana tatu jero saka mripate. Biyen anggonku ngedoi Ika jalaran dheweke arep ditunangake karo Dani, pengusaha sugih saka Jakarta. Aku rumangsa kalah. Kuliahku ning UNS tak tinggal. Aku pindah Jogja ngewangi Mbak Yuku dodolan roti. Aku wegah krungu barang ngenani Ika. Lagi rong tahun iki aku mulai menyang Solo, buka usaha dheweke ana Wetan Pasar Kliwon. Aku ngerti Ika batal tunangan karo Dani. Ika malah lunga menyang Kalimantan. Ning atiku kadung gelok. Awakmu ngombe apa Ik? Soda apa wedang jeruk? Ika meneng, tangane sing putih kuro nguwep-nguwep pas panyawangane tumlawung adoh. Selamat Mas, muga-muga uripmu tansah seneng, kandhane alon. Hatiku dadi nelongso, kepingin tak ruket kenceng bocah guru sing banget tak tresno iki. Nanging sepuranen aku rumangsa salah. Sawise ambegan landung dheweke mesem. Ora apa-apa, ora usah dipikir.
aku untuk mlebu ruang produksi. Sopo ngerti bisa ketularan dadi juragan. Aku nuruti panjaluke. Tanggal 19 April rong dina kepungkur aku ditelepon Dani. Pit, Ika mulih ning, aku durung kepethuk, tulung dikabari sisan. Menani rencana reuni iki, aku ora sempat untuk tugas menyang Jakarta. Dadak iki tut tut tut, walah telpone putus. Atiku gojat-gejat bingung, suara telepon muni meneh. Lah iki bocah batinku. Halo Mas Pipit, apa panjenengan wis pirsa nek sesuk ana reuni SMU? Jebul sing telepon Ika. Wis, apa awakmu yo arep teko? Ana 10 menit aku ngobrol karo dheweke, nanging aku tetep ora wani ngejak mangkat bareng. Sore kuwi aku menyang toko golek pakaian. Tema reuni disetting nganggo gaya country. Kamangka aku ora duwe klambi model gaya ngono. Lagi wae ngolak-alik tumpukan topi, ngerti-ngerti dicaplek saka mburi. Wis nemu sing pas. Aku gedek Ika njupuk jaket khas koboi. Mbak, Ika gawe pelanan sing jaga pelayanan sing dheweke teko. Mas, nek panjenengan kersa aku duwe topi loro, yuk dipundhut. Usule tak tampa jalaran wektune mepet, aku ora nemu barang sing tak karepke. Karo nyangkeng tas belanjan, aku ngetut menyang parkiran. Ika mentas blonjo, rutin ketitik jero mobil kebak tas maneka warna. Tangane wiwit miyaki tas siji mboko siji. Aku kepengen ngewangi ning wedi kleru buka barang banget seriuse, nganti ali-aline ceblok glinding ora krasa. Saka kendho tak jupuk lampu mobil sing padhang jalari. Aku kepingin maca tulisan, ana suwalike ana tulisan cetha gedhe, Pipit Prasetyo. Aku kaget, kuwi rak jenengku. Sepisan maneh tak waca, bener jenengku. Tak sawang Ika isih miyaki belanjan sapirang-pirang tas. Atiku dadi terenyuh. Ika digoleki mengko wae ya, kan daku karo ngerangkul bundake. Kaget dheweke arep endo nanging kepentuk lawang mobil. Iki ali-alimu ceblok. Ika nyawang aku kebak tegas. Aku ngerti kok ali-ali sing tak enggo ya padha. Ali-ali loro ana epek-epek tanganku tak duduhke. Kabeh cincin kawin. Suwalike digrafe jenengku lan Ika. Kebeneran sing ora disengaja. Sore kuwi lintang-lintang katon ambyur, wulan bunder cahayane sing kuning emas madangi jagat. Uga atiku lan atine Ika cutel.